serigala. Sebab bulane ning tlatah Cirebon iki lamun bisa mah aja nganggo hukum ya. Artinya ketentuannya hukumnya Al-Quran dan sunnah-sunnah Kanjeng Nabi. Insya Allah benar ya. Sebab bakal gunakan hukum-hukum kang bisa direkayasa, ake manusia kang kebal hukum. Ya buktine sebenarnya lengsere Kanjeng Sultan Matangaji sing gantikan Mas Pangeran Surya Negara. Toh kenang apa sekian sing mimpin Cirebon Ki Muda kader wong mantu Ki Muda iku ngawin adine Pangeran Surya Negara yaiku Ajeng Ayu Gatari. Beli bener menurut kula Marama Guru. Lamun kula ngotot ngarani bela mantu, kian mah para santri fokus ing sajrone musyawarah. Sebab iki gawat, kita nyebar bareng-bareng nyelidiki sapa sumber keonaran ning tlatah Cirebon. Ya bener Rama Guru, sebab masalah mengkenen aja diumbar Rama Guru, efeknya rakyat sing dadi korban Rama Guru. Kemungkinan uga mantu dalam Pangeran Surya Negara terancam jiwanya, sebab merupakan batu sandungan mungguwe pemerintahan Cirebon. Mulane bareng-bareng ngawasi mantu dalam Surya Negara, di samping nyelidiki sapa kang dadi biang kerok sing dadi gawe geger gumentur ing tlatah Cirebon. Yuk kita bareng-bareng tekaning mantu dalam Pangeran Surya Negara, Nuntut kebenaran, iya, hak bahwa Pangeran Surya Negara wajib mendodoki ning kesultanan konon. Di samping itu uga sampeyan nglindungi keselamatan Pangeran Surya Negara ya. Kula dukung Rama Guru. Menurut batin isun Pangeran Surya Negara terancam jiwanya. Ayo kita tinggalkan pesantren, iring tumindake kula ya. Mangga Rama Guru. Rame-rame suarane kepiring masing ketabian sing ketabian. Sing ditembangi nok ibut dewek minangkane wong kedungan nang Losari Brebes. Kang Marmati minangkane Mas Udin masih ponakane wong Madalang Haji Rusdi saking jalan. Kedik wong seket baju ora bakal lali najan dilali kedik kunan yang kelingan tambah lawas emang cumpi krik aja ngok lari nok imele kedik minangkane sing eman dewek putrine aulis anom roli dewek wong buko wong sing eman dewek sing eman ade sesepuh Jemaras Kidul sareng sesepuh Jemaras Lore Kedik nangkang kantung gilirane sareng bapak panitia Kedik Kang Mandur Kedik minangkane Kang Mandur suwani dewek sing hormatine Kang Kliwon Udine Kedik minangkane sareng bos bubur anjali salawase ngawang-ngawang ora kelingan nang apa-apane nok iput Mas Udin wong saking kedungan nang Losari dewek minangka masih ponakan Madalang Haji Rusdi wong sing emane-emane saya emane
sayang. Astagfirullahaladzim. Kosim laku jagate panas. Sekian sampai tekang sepinggir alas. Toli duit tujuan mendi senok. Sampai orang ilok ngomong ning maipen senokku. Najan dilali-lali kelingan angger kelingan Maipan Dalem nok. Sophia kan sering pisan ngomong kelawan Maipen. Apa sih? Baka melu ning Sophia aja nganglu kangelan, aja ngomong ngeresulang rasakaken pegel. Ya dudu sing ngelu pegel, dudu sing ngelu kangelan nok Sophia. Nyongan gawong memangkatan ku kudu jelas ning tujuane. Kudu jelas apa sing garpan diguleti. Ari kuwen miang sing pondok. Kosi celingak-celinguk gap mendi ini Maipen digawa. Maipen penasaran. Ya bareng tuninganan. Tentunya Sophia ngajak Maipen pengen menikmati pemandangan, pengen jalan-jalan Maipen. Pengen bebunga pikiran kono. Iya. Nyongan ning jero pondok mah fokusnya ning belajar lan nuntut ilmu ya no. Ku paham Maipen. Dari yang gutak-gutak ya diado-ado sing sejerone pondok. Jadi sekian metuku pengen luru pemandangan. Iya mengkonon Maipen. Nyenengaken pikiran konon. Ora salah omongannya. Ora duweni tujuan saja ora. Ora ma. Pakir kang ora kena dipungkir kaderema kang ora kena dipumpang wis condok tekaning wadone wis nikah. Bapak Swanda kedik sareng ibu Konija kedik wong kubang puyung Brebes aja nari selawase sing mangger nang begal modal begal kaya deno modal Bisa nih Maipen takon mengkonon soten. Bokat nok Sophia kudueni tujuan pengen luru lambi sing bagus ta. Boten Maipen. Pengen belanja kebutuhan ning pondok ta. Sampun belanja Sophia Maipen. Ari je tujuan nih jalan-jalan maya yo dibaturi ning Maipen ka. Tapi jalan-jalan gora sekedar jalan-jalan Maipen. Sing dimaksud orang sekedar jalan-jalan. Isen ngomongnya. Ai masih sin baik. Kenal Maipen kuwis lawas orang nok Sophia ku. Bahkan sing awit cilik ka dimong-mong kuning Maipen nok Sophia. Tapi Maipen janji ya. Apa sih? Lamun Sophia nih ngomong Maipen iki aja gemuyu aja war-warane ngomong. Kune gemuyu nang apa Maipen aku? Sophia lagi keder sebenarnya Mama Maipen. Keder nang apa maning senoke. Ya bisa metu sing pondok pesantren ngajak Maipen. Sophia ke aslinya mah pengen ketemuan ma. Ketemuan? Iya ma. Takdir
dipungkir kadang emang wis ora kena dipumpang wis cunduk tekaning waktu wis linggang tekaning mangsane kawitan gawe nantara aja lali sareng aya denok muda denok sing 925 aja dilari gede angger Semoga kuwis duweni demenan. Anu ma Priwe, wis ma ariku nek ketemu dengan di Noksopiaku. Agar sedina-dinane mulek-mulek karo maipen baeku. ketemune ya ning pondok pesantren maipen Sepondokane bae. gimana Sapai kasih ya. emang maipen bener-bener ora weru apa pura-pura ora weru sih ma Demi Allah maipen mah beli lu. anu ma Sapa? putune Rama Kiai Muhyiddin Deni terus. gimana Sing bener ganok aja guyon Sophia pernah beli guyon kelawan maipen Beli sokan anu nema. terus terang maning lebakin ki sok kadang-kadang Sophia ki mawas diri Bisa nemawas diri. yari Sophia ku sapa ora ma wong kampung wong ora duwe bisa mondok pesantren anak ning Rama Kiai Muhyiddin kok bisa kena apa takdir kang ora kena dipungkir kadir beli bisa dipumpang wis cunduk tekaning waktu one wis ningkang tekaning mangsa kawitan gawe lantaran wis jaga nok iput sareng Mas Udin aja ku beli gamai pen magemuyu Ya beli nok. Kita kupikiran sadaya. Bocah ku. Nyongan sing aran Nok Sophia aku beli ado-ado sing bokong. Ari ujug-ujug jakine duwe demenan. Demenane dudu wong sejendulalen je. Putune Rama Kiai jenang. Aduh. Barang sakene pikiran je mawas diri. Dupe-dupe dewek wong kampungan je watir beli dipilih, watir beli di restoran ini kan bocah. watir Sophia kuma Nok, sing arane jodoh, sing arane milik rezeki ku wis duweni antrupe masing-masing. Wis duweni takrane masing-masing. Senajan senok wong ora duwe nengan, terus kudu meneh senok wong sugi putune Rama Kiai. Ari wis jodone mah ya bakal tepung beli burung. anu maya ya ma cuman ku sing ning benak pikirane Sophia ku maipen Apa sih? watir tiwas mamangkone demenan bertahun-tahun angger waya kawin makar wong sejen Kaya batura kita pangkononku. Batura kita ku pirang-pirang semangkononku. Demenan mama tahunan karo kita. Lawas boceng-bocengan karo kita. Ngempengen mangan metu bengi karo kita. Pengen belanja karo kita. Donge kawin. Donge kawin. Ya. Karo wong sejen. Kayak putune kasya. ma Anak bocah. Anun. anu ma Sophia ku percaya sining Rama Kiai Riwes. lamunan go ngomong terus terang hubungannya Sophia kelawan Kang Mas Idris ki ngomong terus terang ki kaya nama di restoran bu apa ya Mayepan Rama Kiai mah beli bakal pandang bulu.
Sing penting wong loro ne suka terima, terus bener demene sing jero ati tulus, ya pasti direstoni. Sementing bisa jalani rumah tangga mengkoy sing sakinah mawaddah warohmah. Iya, Lamun Bang. direstoni kun mah. Ya pengennya mah direstoni ora Maipen. Zamannya kita mah beda direstoni, kita mah kawin lari. Sampean mah kayak konon bae. Terus Gamaipen, kulaku pengen takon yang sampean ya punten semene Ya mah Gamaipen. ganok, takon apa. Keder asale Sophia Kumaipen. Kok sampeane melu ning bakaning pondok pesantren ka melu ning santri wadon. Iya. Kok bakana santri lanang sembayang Juma melu sembayang Juma. Sebenarnya sampean ku santriwati apa santri lanang sih? Duh, ya bocah kima. Aduh. Sokan isi tak bakal ditakon mangkene. Ya bener nih kan. Nyawan kita punya wadon-wadon ga pasukan di gerai yang lakat disilaknya betul Kang. Apa nih senyabet tuh? Ya embuh. Aduh. Dadi kuyak kita mah bakal santri lanang. Aja mono-mono. Santri lanang pan sembayang Juma ya kita melakukan kewajiban sembayang Juma ora. Iya. Peragat sembayang Juma mah ya kudungan maning kita kemajining santriwati man. Pantesan naring ujung adeg siraku ya nok. Ano na maya ya Maipen. Wes ma. Ano na maya ya Maipen ora banget dipungkiri. Idi sok cantik Masih kan. gemuyu bae sampeanku. Iku jendelang kita nguju yang ada. Iya lagi Eh, esok Kang. beli kena wong mondok pesantren ngomongnya kayak konon. Bocah kubangor. Mungkin kin wis dadi garisan cinta antara dirine Sophia kelawan Kang Mas Idris. Ya, iya. Senajan wong tua durung ngaweruhi hubungan antara dirine Sophia kelawan Kang Mas Idris. Mudah-mudahan yang pertemuan kian anak omongan kanggo masa depan kita wong loro Maipen. Amin. Sing dipengene si aja gawe kecewa ya nok ya. Sebab baka wong hubungan terus gawe kecewa ki banget trauma ning atilan perasaan. Apa iya Ya Maipen? iya nengan aar. Emangnya Maipen pernah demen?